Esuk-esuk wis udan polo. Lho. Udan polo. Iki wae budal no sawah kok udan polo. Leren no cangkruk sik. Pinggrung polo. Wayang sawahe kono polo tengah. Tak pinggir ngene, pinggire penak polo iki lho. Pinggiran iki. Wah, iki enake mulih polo, mancal sarong. Sing dijaring gak tunggu polo. Sing gak dijaring ngene iki yo dientekno manuk. Piye polo kok udan ngene iki.